Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan no. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan no. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki Mbak, sampean cocoknya tak celuk tante ayo. Tante ndasmu petau. Aku wagian diceluk tante. Wong diceluk tante, wegah kena apa jan. Kesane kowe wis tuwir. Lah pancen wis tuwir ngono kok. Kok nek nyeluk aku ya, baris-barisan mbak kowe nyeluk aku tante patakmu kuwi. Wong wis tuwek diceluk tante ora gelem. Rande pacar kowe, Mbak. Oh, Rande pacar. pacar matamu. Bojomu nang ndi? Kodar. Aku wis kulino didoni ya. Kulino didoni. Waduh. Kok malah kulino didone? Mongko aku ndek bengi bareng itu. Carane piye carane? Yo ngene lho. Iki ra dadi-dadi kok. Lah kuwi ngopo, Mas? Boyokan, Lah kok iso boyokane piye to? mami sampean banter ram. Lah kan wis tak abani, siap sayang, awakmu ra siap. Kok pengen ganti gaya ya? Gaya cecak ngising ya. Banter-banter. Iya iya. Mongnya aja banter panggah ae. Ya piye saking semangate lho, Mas. Ngene iki goblok awak. Eleh bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya enggak suka aku. Apa bedanya dongkates karo tangane rondo? Nah, kuwi ayo, apa ayo? Aku ngerti. Aku yang ngerti. Aku ngerti. Aku yang ngerti. Dongkates kayak dagingnya empuk. Tangane rondo kayak dagingnya. Kuwi rondo yang ngerti wae lho. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol.
Gak yo perih kabeh. Iya malah anceles to. Masamu nggonku korengan ta nganggo Tensoplas. Loh, Masih? Iya, Dik. Gimana Masnya, Po? Aku gak bahagia loh, Dik, karo Dek. Sakno rek. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit to, malih ternyuh lho aku. Lintara. Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda ya saiki. Aku ayu toh? Iya, Iya toh? Kowe ora aku saiki ayu toh? ayu, Ayo meni ora. Meni ora. ayu. Tak jejel cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Mak Nur, aku kan wis kerja, wis gajian. Ya anggit kuwi arep ngutangi bojone wong. Lah kok malah bojone ngamuk-ngamuk piye? Salahku apa, Jal? Ini lo mohon Doraemon kupemu. Ya Allah mohon dia akan bolak-balik. Lah piye to, Mak? Kowe lapo ngutangi bojone wong lapo? Lah anggit kan wis kerja, Mak, arep berbuat baik karo bojone wong kan. Masa yo salah? Masih kowe kerja, masih kowe ora kerja, masih kowe nganggur, masih kowe tapi ngutangi bojone wong ki ya kleru. Lah kleruku piye, Jal, Mak? Wong arep berbuat baik kok salah ki lho. Lapo kowe ngutang-ngutangi wong barang? Kok bojomu dhewe lho ngutangi. Bojoku malah ora tau kotangan kok, Mak. Nek ngono saya untung ora ditakleti wong kon. Gak suka aku ngono ki perbuatan gak baik. Mak Nur gak suka, tapi kan aku suka. Oh, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Wah. Piye to? Ndang to. Wah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay. Sampane apa rondo to, Mbak? Rodo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente. Tapi tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Elek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik, panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Lagi males saya, Mak. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora Yo diminum. piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Gua timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya, sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas, men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Pengen di dalam terus gak suka aku. Sing digoleki kok nunuke lho.
Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Gara-gara secuil omongan karo tangga dadi tukaran. Gara-gara secuil omongan karo tangga tukaran sadalan-dalan. Omongane mong sepele digawe gedhe. Wong wedok kono kene kok padha wae. Tanggane kere malah diece. Tanggane sugih diitung tuyule. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek idemu takon lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Alah. Ora iso berarti awakmu termasuk. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas. Turun ke bawah. Masuk ke dalam. Keluar. Enak tenang. Allah. Dan Oke, Chan. Cemplok waras ya. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora iso. Sing jeneng tresna ki ora iso dipeksa. Ora iso. Ora dicoba kok muni ra iso? Lah. Ora iso Kabeh kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Pasing pa? Sing gedhe Pak. Kowe balik apa ora? Lek ora kelambimu tak gua nang latar kowe. Yo dilungkas tak balik. Jane ngerti udan apa ora? Kok katisu dolan ra butuh balik. Kowe ndek omah apa ora? Yo cek udan lo makane ngiyup se kembloh kok. Ya lek karepmu ra balik karepmu. Mulih to se. Bocah arep angel diatur. Ngono marah-marah. Balik gak apa? Ora butuh, aku wis tuku panganan dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Bahasa Inggrisnya siji, one, loro, loro setengah. Ora iso irunge mekrok. Piye to kowe iki masuk? Siji, one, loro, loro setengah. Apa enek loro? Ono. Lah siji, one, loro, loro setengah. Tugel. Oh. Met bahasa Jepange terima kasih apa Met? Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Oh iya. Angger ngeden. Jepang cirine ngeden. Oh ciri khas Jepang kuwi arigato. Oh, angger ngeden basa ya ora ngeden tok, matane metil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek basa Jepang niku ciri khase ngeden. Ngeden. Mpun nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone komet. Ning nggone pojokan mriku. Ning nggone omah cilik niku mbahe komet niku pas ndodok kali ngeten kula takoki. Mbah, komet teng pundi? Komet nggih metu. Kayak bamu ya turunan Jepang. Lah niku mboten Jepang. Ya apa? Kayak gegel.
tak tapuk sisan. Ora yo isu yo mesti ngono kae kok bocah lagi metu. Ini nek opo to? Awake dhewe nikah iki lho. Kok rumangsaku aku ora tau mbok jak jalan-jalan to. Lah awake dhewe nikah iki dhisik gara-garane apa? Ya mergo jodoh to. Sampean kelingan cerita zaman dhisik ra? Pepatah mbah-mbah awake dhewe. Kalau udah jodoh itu nggak akan pergi kemana-mana. Kowe apa bar mangan sabun? Lah apa wangi? Lambemu kebak utuk. Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omahe ate koyo ngene. Wah, mening iki. Sik. Sampeyan ten napa? Anu goleki abah topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone abah topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Tihamu. Anu, abah topan temu ndi? Tasik medal niku wau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Dong Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Kok bojoku krungu. Sing ngene lho. Teng. Lah sing bener Tempe alan. wis ora cetha tenan. Nggih maklum Pak, wong rondo 16 tahun kok, Pak. Lah rondo aku ya wis kabeh lho, Pak. Lah kowe iki wong rondo kok kabeh iki arep nggo apa? Lah kok nenek tamu sing ingin. Wajane wong kene iki ora ndak akhlakul karimah wae. Kaya wong omah ya ora enek mung kulite sedhil kene. Dipeme ya ngluntunge arep bareng. Ane aku ki saiki sapa sing ora seneng nyawang keadaan kaya ngene. Wah, aku ki lak mergo jamune rek. Umur 52, rondo wis 16 tahun. Iya. Ning isih awet enom, jamune apa? Jamune cah nom-nom ngene-ngene iki lho. Lah terus sing sepuh-sepuh, sing tua-tua. Ah, sing tua ki munggo tambah gringgingen. Gusti. Iki gringgingen apa ora iki? Ah, rada aku mau saking kesuwen ning pondokane lho. Bokong gringgingen sak andi-andike ngantian. Kependel-pendel karo Randa ta? Iya Mbak, biyen iki aku padahal benci lho karo rondo. Tapi kok saiki iso seneng lho. Nah, mulane nek urung jajal ki ora senenge. Allah rondo. Alah rondo. Sumpah Mbak, biyen iki aku benci karo rondo. Giliran kenal saiki. Giliran kenal saiki ketagihan aku. Pokoknya aku moh nek ora karo rondo. Lah, nek wis kenal karo rondo lali awakmu karo gadis. Iya Mbak, kok iso ngono ya Mbak ya? Yang rondo ki akeh vitamine kok. Ora percaya? Jajalo. Iya Mbak, sesuk lagi kenal rong dino kok kon jajal. Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyeluk tur ngapa lo, Met? Nyeluk Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan neng Rin-Rin lho, masa celuk tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-Rin. Wis enak tur ae lah. Karep ulah, Met. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng ae kowe. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kan aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met. Kok eneng ae kowe. Nak sing koyo ngono sore bakal keduman kucing itu.
Wis kendisian kucing das sireng. Iya, kucing das sireng, kayak raimu iku, kucing celutak. Nah aku rapat yo celutak kayak ngono tur. Aku na ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulen aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo, Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon jeluk ririn? Yo kan yang rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah, Met, ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis 2 kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun bur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Min, Bojomu cek penak? ya isih to. Oh, ya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis 2 kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin iku tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kue iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun bur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah, Met, kok eneng ae kowe. Nak sing koyo ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing das sireng. Iya, kucing das sireng, kayak raimu iku, kucing celutak. Nah aku rapat yo celutak kayak ngono tur. Aku na ora taren dhisik ora gelem aku. Yo mbulen aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Pak, penak nyape anakmu, apa penak nyape Pakno? Yo penak nyape anakku tok gol-gol. Lah anakku lho, umur 5 tahun, wis iso dolanan dhewe. Lah Pakno disape yo bahaya tok gol-gol. Lah kok iso, Mbak? Lah ngono nek mik tanggane. Yo bene to, Mbak, nak padha geleme. Oh, lho raimu. Anakku loro, wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunue wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunue wireng, Juk. Apa bener toh? Basa Jawane barat iki kelon. Kulon. Iya aja karo nyentak ngono lho. KULON. Lah nyapa dadak didikte barang iki. Wis seruh aku. Nek kelon wing kok bengi. Lah nyapa ngenteni bengi. Awan apa ya ora oleh apa piye? Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirata. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketak celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh, 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lak kene wis jawab 6 pi. Wah, lha kok nunukmu nggonmu enek sing jenenge nunuk lak ya ora. Kok seneng buke ngarep dhewe iki terus dadi kelingan aku. Kekelingan ngopo? Ya ngono kuwi ning nganggone daster. Heeh. Ya jebles persis kaya buke ngono kuwi.
ketemu ning Alfamart. Heeh, kepiye? Aku ki arep tuku rokok, Bu iki tuku jenenge tisu ana mburi. Oh iya. Sangke lemu gek ya nganggo apa jenenge daster. Bar ndodok ngene iki ngadeg iki lah kok nyelempit ngene iki. Nyelempit ngene iki lho. Nyelempit mlebu. Lah aku lak sing ngerti lah aku. Iki engko nek buke mlaku rono ngerti wong akeh malah mah isin ya buke iki. Aku lak ngono to. Akhire ben ora isin iki tak dudut ngono. Lah barang tak dudut iki malah aku diseneni to. Heeh, terus kaya ngono ki tidak beradab namanya. Ngono kuwi. Akhire buke iki ternyata kan ora seneng. Jare tak lebokke meneh lho. Ngene iki. Enek ki meneng ae. Akhire tak dudut nesu. Akhire tak lebokke seneng. Akhire tak ngenek-ngenek iki lho. Aku iki bojomu, Pak. Heh. Kok nek gendakmu puremu njaluk dhuwit kok kei dhuwit? Heh. Kok pangku tok kok kei dhuwit? Sedangkan aku bojomu sing bendina ngingoni awakmu, sing bendina masakno awakmu. Heh. Panggilmu kuwi lho, mbok padakno apa? Kowe nek lara ya aku ya sing ramut. Gak no kopi ya aku, tangi turu ya aku, barangkali ra aku. Tak jaluk gendakane gampang men lho. Dipangku tok wis kei dhuwit. Terus marang ngono lek gurung dianggo. Aku kei dhuwit sontok. Sedangkan aku masakno semoga semubaikan. Iki ya sak apa Pakmu. Ya, ini kapan maneh iku ya Pakmu. Nek gowo purel iku ya sing ayu-ayu aja sing elek. Ngan ninik karo nunuk kuwi. Delalah ki ninik ro nunuk tiba. Tiba. Lah kok ninik iki ora apa-apa, nunuke suwek lho, Nduk. Aku kleru nggo napa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa, tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet kopi aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye to? Ngene lho ngene, tangane sekilan. Enggak aku sedih. Semene sumpah. Iso ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombong, no. Aja suwek. Dokter ngomong suwek terus dijahit kok. Aja Kang sumpah nggonku marai kerik. Lha apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulih mengko. Kok iso wong Halo. Halo Tania. Mas Haji, kok telepon to sampean ki? Mosok telepon nek ka oleh. Bojoku ndek omah lho, Mas. Bojomu nang omah. Iya, ketok wong tas masuk ning kamar mandi. Iya Tan. Nyapa? Kangen aku. Kangen. Masa Allah piye to wong iki? Padha aku juga. Awakmu yo kangen aku, Tan. Aku malah kangen banget loh Mas harus sampean Mas. Mosok Tan? Iya. Asik. Terus toh Mas, pokoknya cintaku padamu ini Mas. Wes toh ngalah-ngalahnya sepi yang bledos. Lah kok koyo sapi teng bledos to? Mau aku nembok padano sapi teng bledos? Loh, kok mau piye toh? Lah sapi teng bledos iki akeh wong ora seneng to. Ngerti ya, sepi yang bledos ya ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng. Ambune tekan dindi Mas. Senajan oke wong gak seneng, tapi mereka harus menerima, harus mencium juga. Iya Tan. Iya, ambune dari hidung tembusnya jantung kok dadakno bau yang sangat tidak pernah bisa dilupakan. Iso ae cangkemmu Tan. Ya seperti itulah cintaku padamu Mas. Iya Tan. Iya Mas, ilibiu pokoknya. Aku yo ilibiu to. Sama lagi apa? Kate ngarit aku. Ngarit? Masya Allah, sregepe. Aku rambut jak ngarit. Kowe gelem ta mbaturi aku ngarit? Iya, kok nak sampean lapar, kok tak dulang suket. Kok mbok dulang suket to? Rumangsamu wedhus apa piye aku? Iya. Mas, bojoku metu kok jedhe Mas. Wis ya. Heeh. Assalamualaikum Mas Haji. Waalaikumsalam. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku nomor 1, gelem pacaran karo rondo.
Nomor 1 gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak. Nomor 2, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Sing nomor 3, Mbak. Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Nah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo. Aku ingin yang masjid karo Pak Mudin. Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora, enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe ya. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek omong. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mas. Nomor 1 gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak. Nomor 2, seneng ngejak belanja shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lah sing nomor 3, Mbak. Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowemu ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lah sing nomor 4, Mbak. Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Mak Nur, arep kok potongan harga ke sing dipotong sisi ndi? Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blong-blong ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ade iso kebangetan ki piye to, Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane, kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah, Mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kuwi iki kok iso. Ngono ae kok nesu to, Mak. Terah yo ora roh apa salahe teko. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Dadi wong ki aja kaken omong. Mending dadi wong sing meneng duit akeh, meneng duwe mobil, meneng duwe motor, meneng duwe omah, meneng duwe sawah, meneng duwe pekarangan ambak, meneng gemblung. Wong anu duwe duit ora kaken kepengin. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Tak takoni kok. Pitik sikile pira? Pitik ya loro no, arek cilik ngerti. Nek sapi sikile? 4. Wedhus 4. Nek ula apa kok gak dikei sikil? Sebab itu binatang melata. Gak iso. Apa? Nek ula kon kei sikil nyokot. Lah kok iso? Ayo ula mlaku kek ana sikil nggih gak dicokot kon.
Ayo, mulakno ra diweki sikil. makane aja dikei sikil. Iya. Bener enggak? Iya. Modar kon. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo, tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi, nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Aku gak mandang ayumu, Dik. Halah silet. Aku sok meneng goye gak umum. Pret. Ini Wong ki nek kerep kelon tambah enom. Ketok seger tur pres. Gek yo ngurangi stres. Salah sijine meningkatkan imun mergo ayem ning ati seneng. Diimbangi kerja kelon tok yo kaliren. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P mburine. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Suaib ya lanang, Mak. Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Dina Minggu reng Aku ra metu. mlaku-mlaku Aku ora metu. ana wong wedok ayu reng Aku ora metu. bareng mbok cedhaki reng Suwe-suwe metu. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Mbak Nur, lapo yo? Donat kae kok tengah ra enak blas yo. brengkesan pindang ki mentolo tak bakar cek gosong pereng ngono. Brengkesan pindang diawur. Ki terus dipangan tengahe donat ki opo? Jenenge takon lho, Mak. Gak ono salahe kan wong takon. Oh, wis ora enek apa-apane, kuwi tinggal arwah yo. Karek arwahe tok ora kena dipangan, dicokot yo ora kena. Tengahe kuwi ngono bolong, ya Allah Gusti, brengkesan urang. Jere mau brengkesan pindang, saiki jere brengkesan urang. Sing bener iku sing ndi? Kalau granat renek-nek. Empat sifat burung laki-laki. 1. Hormat. Ketika pagi pasti berdiri dan akan menunduk ketika yang dilihat adalah nenek-nenek. 2. Sopan. Mula-mula tertidur namun spontan berdiri bila yang dilihat adalah wanita cantik. 3. Manja. Ketika jam 11 malam pasti minta dielus-elus. 4. Konsisten. Tiap subuh pasti bangun. Fakta lo ya. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak?
rasa tuku kasur ngisor dhuwur mlenuk-menuk tapi lek ketimpa pentil 42 langsung pindah alam Mas. Gak jaran urutan pentil. Minak jinggo miring penak jengking monggo. kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iku selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Mak Nur arep kok potongan harga ke sing dipotong si Cindy. Potongan harga. Piye to Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ada iso kebangetan ki piye to Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho dipotong. Walah mak duwe manuk sita arep mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki nyelot tuman kuwi iki kok iso. Ngono kok nesu to Mak, terayu ora roh apa salah kok. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Bi. Luwih dosane tak bales padha sik kaya harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu Mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi. Padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu Mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi. Padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu Mah. Alah, gak malu-malu anjing. Kak bales Pi? Sak karepmu Mah. Ndang mandi yo kana lho. Yo. Bebet lan karo pang mlegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. Yo adus sik. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteoti? Pero ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok ketok sing tak kandhani. Iya, nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Loh, kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kupanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyap. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape?
nek pancen kendel parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Loh, Mas? Iya, Dek. Gimana Masnya, Po? Aku gak bahagia loh, Dek, karo Dek. Sakno rek. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah terenyuh lho aku. Intara. Eling. Gak iso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda ya saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jejel cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Rasa diungkit-ungkit toh, malah terenyuh lho aku. Intara. Eling. Gak iso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda ya saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kira aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jejel cangkemmu pindah ning udlamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Lah iya. Rujuk tapi ya. Tenan apa ora, Dik? Ayo. Ndang. Oke nek no. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Wayah udan, Mas. Iya, Dik, reti nak wayah udan. Terus nopo? Gak sambung gawe. Lah terus nak gak mergawe arek apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya malah do suwek kemule tadi. Terus mimik susu. Nah karo kuwi ya cocok, Dik. Ya wis, aku tak balik. So nek dhewe rabi anake cukup loro ya. Iso. Minimal 11 ya. 11. Infone obat kuat. Endang. Malah ngledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Oke. Enteni ning kono. Iya wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat sumbu. Dilakeni mati ping 15. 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 Mak Nur, arep kok potongan harga ke sing dipotong sisi ndi? Potongan harga. Piye to, Mak? Malah blonga-blongo ditakoni kok. Bangetan tumbuh jebrak sitok iki. Ade iso kebangetan ki piye to, Pak Jan iki? Maksudnya potongan harga kuwi ngono diskon ya. Diskon regane iki luwih murah. Oh, diskon yo, Mak. Regane luwih murah. Jadi dipotong hargane. Kok cara mono hargane 20.000 dipotong dadi entuk 10.000 ngono ya. Ora kok sing dipotong apa-apane, sing dipotong sesuai manukmu lho, dipotong.
Walah mak duwe manuk sitar mbok potong. Aku kurang duwe manuk no. Suka aku sesuai. Jadi suasana kandhane iki kira tuman. Tuman kowe iki kok sok. Ngono ae kok nesu to mak. Terah yo ora roh apa salah teko. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngeyel masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape? Nek pancen kendel parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan yo urusane. Wong pancene wong iku selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau gek. Makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Bukan berarti mami pernah mencintai bojone wong. Kok ngejak carok ya wong iki ya. Lah sing jalari lho awakmu. Pernah keringetan bareng gak? Ora tahu. Pernah apa gak? Ora tahu mah. Alah, gak malu-malu anjing. Kak bales pi? Sak karepmu mah. Ndang mandi yo kana lho. Yo, Bebet lan karo pang blegadus ngono kuwi lho. Ndang mandi. yo adus sik. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum gak kamu jawab. Dosa kamu Pi. Luwih dosane tak bales padha sik ngkei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini masa aktif yang nggak perlu diisi ulang. Masa orang ngilingin dhisik ya pernah mengucapkan cinta padanya ngono kae. Kuwi kan dhisik saiki lho ora. Kowe bilang dia seorang ngono kae kelingan apa ora? Eleng. Tak bales ya. Ojo. Kok jangan nih lo. Mesano lo mbak nungguin dari tadi lo. Mau ngising aja lihat HP. Mau makan lihat HP nungguin balasan kamu. Sak karepmu mah. Ya mami mengerti sebagai wanita mengerti gimana perasaannya Topik. Lah kok kowe sing semangat balesi, padune pengalamanmu dhisik seneng karo bojone wong. Oh alah ning Apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu. Oh iya kae. Meja kan duwe sikil ora kae? Meja lho. Duwe. Sikile piro? 4. Maling sikile piro? 2. Wae banter meja lho karo maling jane. Ayae. Jane pemikirane ngono lak wong uteke apik. Nyapa iso tekan meja. Lihat meja duwe sikil 4 dari mlayu klotok jane malah banter. Lah meja lah benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Sepeda motor mbok Uber ae lho model. Sepeda motor kae lho mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah sepeda motor kae benda mati ning playune ping. Ya antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Nyane mesti nggak teli. Bahasa Inggrisnya makan belut bola panjangnya apa mbak? Lah tenan ta? Sek rungono gobokmu ya, jetokak takok ya. Lah nek ngerti ora mungkin tekok to, piye to iki jane? Ngono ae dadak digenahne to. Tak ditik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut? Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang? Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi?
Mas, Nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anjay. Bisa bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Kongguan. Telek pitik. Teletong. Nek manuk angkrem. Si otong. Suwe ora jamu. Jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu kodhong kecupuk. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan jaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Wayah udan, Mas. Iya dik reti nak wayah udan. Terus nopo? Gak sambung gawe. Lah terus nak gak mergawe arek apa? Mancal kemul. Mancali kemul ya malah do suwek kemule tadi. Terus mimik susu. Nah karo kuwi ya cocok deh. Ya wis, aku tak balik. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Tak temani. Siapa takut? Tak buka cuwili ngonmu. Cuma itu sik to dibuktekne. Peh rasa buaya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu buaya sok gede, sok disekit. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Kapan to dek rupamu iso ayu kaya tangga-tangga Dapuranmu tak kandani, tuku kayu nyebrang kali pengen bojo ayu ra mau bandani. Eling pora, Mas? Eling apa? Pas ninggal aku, pas didik bayi itu masih kecil banget loh. Masih tak susuin kanan kiri ya toh. Kowe ninggalno aku di saat susuku masih menteng-mentengnya. Ora usah diungkit-ungkit to, malih ternyuh lho aku. Eling tora. Eling. Daiso. Kok saiki ngepoin aku lagi nyapo? Awakmu beda saiki. Aku ayu toh? Iya. Iya toh? Kowe ro aku saiki ayu toh? Ayu. Ayo meni ora. Meni ora. Ayu. Tak jajal cangkemmu pindah ning glamaan lek kapokmu. Ojo to, Dik. Cantik toh? Iya cantik. Lah iya. Rujuk ta piye? Tenan apa ora, Dik? Ayo. Ndang. Oke nek no. Tak gitik dingklang engko. Lho kok jaran. Makan kuwi it. Lah nek belut. Belut kuwi il, tulisane ELL. Yo. Bola kuwi bol. Lah nek panjang. Panjang kuwi long. Lah nek digabung dadi apa kuwi? Gabung dadi Ndang to iso apa ora? Itil bolong. Itil bo. Iso tenan apa ora jane? Mosok kuwi? Itil bolong. Itil bol. Oh, jay. Antene. Antene kowe. Jaran tenan. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteyoti? Kira ora to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok kowe tok sing tak kandhani. Iya nyapa? Aku asline ndut penyakit dobol. Lho kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah? Ero mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho.
Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to ora usah samar masalah kuwi. Nggon ki lurusa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa panggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyak. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobel panggah tak terak. Fatul. Pacul. Fatul. Fatul. Jenengmu Katul. Fatul. Hah? Fatul. Fatul sapa lengkape sapa? Fatul Azkiyamuti. Fathul Azkiyamukti. Kok Patul? Benar. Kalau ke sekolah sudah berani berangkat sendiri apa masih diantar? Diantar. Yang nganter siapa? Bapak Bapak kerjanya apa, Nak? pengangguran. Namanya siapa bapaknya? Bapak namanya siapa? Muiz. Hah? Muiz. Oh, Pak Muiz. Kalau ibu? Jual. Jualan apa, Nak? Jajan. Oh, ibunya yang jualan jajan. Bapaknya pengangguran. Berarti bapak tiap Kadang-kadang bantuin. bantuin siapa? Ibu. Oh, bantuin ibu. Berarti bapakmu kalau di rumah tidur, Ya kadang-kadang. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Oh, meng rungkulat karaku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok. Aku yang muni sing ndalang. Tibake aku. Iya. Ono kere. Cacahe 3. Kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Kondi ngono wi, wong wedok isine ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Renono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tuaku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku ora enek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Mbak, awakmu ya iso meteng to? Yo yo aku ki bolong. Tak kira buntu. Dan nek aku buntu ngono mbok croti sampai 40 liter ya ora meteng-meteng. Ora percaya nek bolong. Aku urung roh. Cah kocok. Cah nek kurang asupan pentol ya kowe. Lah aku lho wis duwe pentol dhewe. Dek, gawekne kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbaono dhewe, ajang reget asaono dhewe, omah reget saponono beresono dhewe, nek ngele ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsao dhewe.
Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe. Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Oh, soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Saiki nek wong bantu dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga. Eka? Nun. Heeh. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula Pekli, Cak. Kok Pekli? Pekli wi apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Aku Pekli iki tunggale penget ku lho. Apa pengen apik banget. Oh. Apa? Kowe iki kok gayamu ra erem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lha wong 5 menit ae lek kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? Ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek nih jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to kondi ngono kuwi. Wong wedok jenenge nglayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe? Lah iki nyapa nesu karo aku iki? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni apa ya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesi Rono? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Isoku apa nangis? Wis gerang kok gembeng. Ora pernah aku curhat karo kanca, enggak pernah aku curhat karo wong tua aku, enggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Isine mak tak endem dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapakku, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek. Lah aku mbok anggap apa? Sampai suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Iki wong tekon yo nglidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sida to aku. Nang yoan sampean akar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate.
Ini parah ini. Penasaran lho, tibake lho ambune koyo ngono. Getun aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to sawangane kere men lho. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ngelak ngomong. Guru-guru kowe lagi lintuk tawon aku. Syukur. Tak omongi ya, nek golek bojo golek sing wong lanang sing rokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Ya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Manur ape takon, apa bener buah lontar iku sualan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa to, Mak? Siwalan gendeng siwalan ya lontar ki siwalan. Siwalan, gak sualan yo. Ketemu aku nandur wit lontar terus kukule suwal ngono kae. Suwal ngadeg grandul nang dhuwur tumo aku meneh terus enek sak sempak-sempake ya. Tumon lho, Mak. Sing meneh lak sualan to. Saiki susu tak kawon maneh. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk awake dhewe balik papan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol. Kuwi sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene mbane iki. Dalan iki dalan oldok, lah enek dalan. Ya Pak, perkara tol gak mau kalah. Kon mancep ndi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Duh, kok wis bagus? Mau kemana ya? Golek angin. Mang dulu toh. Engko ae. Kan belum maem. Sik warek aku, kowe tak mangan ngene warunge Siti. Loh, kok sih maem guni Siti iki lho? Sik mama mau tanya, sajane bedane sotone mama karo sotone Siti ki opo? Wong ya mama juga masak soto kae lho. Yo beda. Sotomu lho mine putih wis biasa. Ngene Siti lho mine pirang. Dadi sawet. Aku rek mangan nang kono lho imbuh pidu. Lho prije enak sotone mama toyang. Sotomu rasane ra karo-karuan. Mengandung cinta dan kasih sayang serta dibumbui dengan kesetiaan lho. Kurang enak piye jajan. Nek cintane oleh, kasih sayangnya oleh, tapi rasane ra nyampleng bias. Alah omong ae sampean ape maem karo mliriki bokonge sing sak ebor. Ya ta? Ya ora mosok mangan karo nyawang brutu ora sedep yo. Kamu mulai pisan. Mbak, apa bener to nggonmu iki enek rambuté? Mosok gundul. Piye to ki? Ditekoni kok meneng ae. Bener ora, Mbak? Piye to malah harap nangis sih. Sampai nek nesu niki ketok wayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Antiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Cuacanya wadem. Enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik bakso. Enaknya bakso. Enak opo? Ya enak ijlik kuwi.
Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara yo cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirane, penake bakso. Ora yo padha ae. Padumu kowe mancing-mancing ngono lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Kata-katamu piye setiap air mata ndang muni aja. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Ting, aku wingi bar muntah-muntah. Ngapa sih? Gara-gara aku bar mangan endok kowe sing tek goreng. Ya kan kowe yang jalu endok wingi. Iya sih, tapi donge kowe ngomong nek endokmu ora bisa dipangan. Ya kan kowe salah siapa? Nggak terus bae jaluk endokmu bae ting, endokmu bae yang enak. Yang kowe sing panganane pernah kan berarti endokmu enak. Nyatane aku malah gumoh. Ya kan kowe iki jaluk. Tawani endok bebek ora gelem, jaluke endoke nyong. Salah siapa? Iya. Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente. Tapi tau rondo. Lah nyapur anjang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwek no alok. Kata-katamu piye setiap air mata ndang muni aja. Jangan pernah menyakiti jikalau tak ingin disakiti. Terus. Karena setiap tetes air mata akan mencari karmanya. Oke. Terbaik. Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Anja. Mas, Apa? sampai nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat? Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas, men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Enak ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Ubah sak ubah bangga pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini parahnya. Malam Jumat gagal keramas, bosku. Bos, Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni?